tahun barunan jolali ngopi lho, nggawa kopi sakmene gedene, nggo stok ngopi ning omah. Foto keluarga dulu, syahdu. Monggo sedulur ngopi dulu. Wah, hawane semilir, sejuk-sejuk dingin hawanya, cocoknya buat ngopi. Romantis nih. Alah kakang, seprene mung tumpakane pit kaya ngene, ora iso kaya tanggane kae lho sing tuku apa-apa anyar. Awake dhewe koseh kaya ngene, Koko Prabu. Sing penting urip kuwi ora sah nyawang ekspektasine wong liya, tapi fokus karo awake dhewe. Disyukuri soale kabeh manungsa kuwi duwe takaran rezeki dhewe-dhewe sing ora iso dibanding-bandingke ya iki. Ora mung mburu senenge dhewe, tapi piye carane tetep iso bertahan urip. Monggo Koko Prabu, kula aturi ngopi mawon. Lah wayang apa ya ngopi to. Wayange mboten ngopi, sing ngopi nggih nika dalang nika. Oh alah, Koko Prabu dalang abal-abalan kae to.